Kandel teng pundi? Boleh hilang, Pak. Masker, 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 masker. Pak. Apa? Ini untune keren. Untune dereng tukul balita. Tambahi satu sampai jadi bener. Neng dinggo tuku. Tapi dinggo tuku minyak. Bodoh toh, Pak? Jual nolak ya, Bu. Nggo tuku pulsa. Nggo tuku rokok bojone. Oh iya, nek bojone njaluk tuku rokok entuk ora? Ora nolake piye? Malah. Lho Bu, kowe berarti wis ora sayang mbek aku. Lho, Mboten pada ke arta. Nggo tuku minyak goreng. Jenengan nek tuku minyak goreng ngoten kira-kira seminggu tuku ping pira jaman dhisik? Kali. Ping kalih. Nek sekali tuku ngoten pinten? 3 liter. Seliter. Kalau mbak saya murah, Pak. Kosek to. Seminggu ping pindho. Berarti sesasi ping pira? Apa? Ping sekawan. Ah, ya ping 8. Nggih, ping 8. Ping 8 ta? Ping 8 sakniki minyak pira? Tiga selangkung, berarti selawe ping 8. Mas ta? 100. Ah. Loh, lah nggih apa diparingi ta? Berarti kan Pak. Loh, kok ta? Oh, itu urusane karo minyak goreng kok. Iki niki. Boten niki Pak Jokowi kan katuri jenengan 300.000. Bu, kita kei 300.000 pancen minyak iki larang. Nek iso tuku sing curah murah gitu. Ning mboten. Ya wis ora apa-apa ditukake sing apa kemasan botolan 25.000. Tukune seminggu ping pindho dadi ping 8. Kita ping 8, 8 ping 25 200. Dadi sajane gitu. Ijek turah ya ora? Nah. Lho, rung guyu ya, Bu. Boten kurang kabeh. Pun, Bu. Nggih, Pun. Sehat-sehat nggih. Doane sehat. Ini nggih bener. Mungkin nggih tembak rokok. Wonten, Pak. Oh, tenane. Ayo nek bapak-bapak nggih napa? Sembako kali bahan pangan, Pak. Sembako kali bahan pangan. Ketoke kembar iki ya. Ya sembako karo bahan pangan ya. Sembako 9 bahan pokok. Oh, mungkin tukune songo berarti. Nggih, mungkin sak anune, Pak. Kan nyandak arta. Oh, mboten kudu songo nggih. Jadi 9 bahan pokok. Wis sebate, Pak. Oh, ngasebate ngoten niku. Ning jenengan ngeses mboten? Boten, Pak. Oh, mboten nggih. Oh, mboten tuku pulsa. Mboten nggih. Pun kowe dienggo tuku minyak kali sembako mawon nggih. Nah, Metuk, metuk, Mojosongo. Mojosongo, Boyolali ada Pak Kades, Pak Camat, Pak Wakil Bupati. Jadi kita satu memberikan bantuan untuk rumah sehat layak huni, ya. Sekaligus bersama-sama Basnas kita cobalah membantu mereka yang memang membutuhkan. Yang kedua, nah hari ini kita melihat pembagian BLT minyak. Ya, masyarakat tadi sudah kita tanya, tahu semua dapat 500 ya, dan mereka sudah tahu penggunaannya. Ya, meskipun rata-rata ternyata mereka masih kesulitan untuk mendapatkan minyak dengan harga yang murah. Dalam hal ini minyak curah. Hampir semua tidak dapat ternyata. Ini fakta di lapangan, kita cek. Maka mereka pun akhirnya membeli minyak yang harganya juga harga komersil yang tidak dibantu oleh pemerintah, sehingga rata-rata mereka harganya sampai 25. Tapi ibu-ibu yang kita tanya, ya sudah, karena sudah dibantu pemerintah, dia beli berapapun harga yang ada yang tersedia. Nah, karena ketersediaannya cukup, maka mereka membeli yang ada, yang sudah dalam kemasan. Ya, mudah-mudahan sih ini akan cukup bisa membantu ibu-ibu, dan mereka sadar betul karena ini kan jelang Lebaran ya, sehingga rata-rata mereka menyiapkan diri untuk membeli sembako untuk kebutuhan Lebaran. Maka tadi tidak hanya minyak goreng, Ya beras Pak, ya minyak goreng, ya gula gitu ya. Itu persiapan-persiapan kalau mereka di kampung. Tapi alhamdulillah lancar ya Pak Kades ya. Lancar. Kita minta didampingi Pak Kades, Pak Camat, Pak Wakil Bupati agar pembagiannya bisa lancar dan sesegera mungkin karena masyarakat ternyata tingkat kebutuhannya seperti itu.